bojo loro ya ana mabok metu. Matur nuwun nggih Mbak Raja nggih niku pamrentane wis diatur ya kok bangalek apa mandul. Mandul terus iki kok bar mandul terus apa di kodang kuning ya. Heeh, ayo Mbak. Persiapkan dirimu Mbak Kajiarso wis arep ketemu kene. Ya ado-ado bangalek. Kalau masyarakat Renduli sedhereke mawon matur sembah nuwun iki mau lampahani lakone yo pamungkutan yo ya ana lakone apa yo wong barang sapa ngono nah iki yo padha wae ada istiadane wong Pati iki termasuk ceritane wong Pati yo panjenengane apa iki manut sing ora dialane sapa nyamuk bulan ya wis lho bentuke dalan sapa ngono sapa wae sing ora tega ya mesti kepengin tadi panjang kok dalan kok seblengan dengan koyo pedang selatan kok